Yo sak grupe to. Milenial. Tapi nek ala petani kene bar dandani galeng. Wes dandan galeng teh. Monggo ngempang mriki riyen. Monggo mriki lho. Cepat dados nggen kula niki. Metode kene nang isor iki apa biasane? Isor jagung. Bisa isor jagung. Mas Imbe. Kono kowe tambahi mikir-mikir. Kene. Nah niki mestine nggih nek secara teori niki kan menurut bukune kan kudu siksak. Nggih. Kene. Nggih ta? Nggih. Ditinggal mau siksak mawon Pak Pawan. Didamel siksak mawon. Eman-eman bolongan iki. Mungkin kajenge nek sanune ditumpang sari ndamel anu sukani napa mungkin. Nggih. Tomat napa ngoten. Pundi Pak iki? Kalau lombok cilik tapi Napa anu nek wis ngene iki kan sedengan to kene. Kene ninggal iki. Kene iki. Apa zigzag. Siksak lho. Iso bawang merah ra betul. Siksak iki. Dino panen. Tapi anyar sih. Sebenarnya buset tuh kok aneh to. Pundi Pak Cuinan sing Bekom. Bekom PGPR kalian TCD niki lho. Cukup bakun. Nah iki to paling. Niki bakun Nek. iya. Bakun. Petikum iki mengke. Niki pun kemana no? PGP ATCD. Bakun. Ku aja kepretek iki wineh kok rauman ku bature. Kok iki dikurangi Nek? Kongkon rauman kok. Lah iku yo kerepen yo. Ya dikurangi Mas. Tak pupuk POC kabeh. Panen jan jabut neh. Gagal. Mawon Pak, nek jabute jenengan ngoten iki sami mawon. Dadi mesti ngeten lho. Gang sitok. Niki mboten. Nggih niki mboten dijabut, niki mboten nggih lah niki sing dijabut. Gang setunggal. Yang siksa Lokal ya, lokal musa lokal. Nek teknike jenengan biasane Kon kuat PGPR iki. Lokal, Pak. Oh lokal. Ya sing lokal iki. Iki wis PA anu campur PGPR iki. Siksak niki Pak. Wis campuran. Ya ora apa-apa. Wis dicampur Maksudnya pun dicampur wis bar wis kabeh wis campuran. Enggak, Maksudnya TCD sampai Trigoderma wis. TCD Trigoderma Pak. PGPR. PGPR kok. GPR mboten gajah kok. Nggih Trigoderma to niku. Nggih. Mangkare to ra? Nanti Mas Rudi mau. Kita. Lah. Jane karepe kan sisi to rasa selo pun to maksudnya. Niki karena niki pembelajaran Pak. Jadi kudu sak benere. Nggih to? Nek teknike jenengan kan syukur sini. Nggih. Lah nek menurut pembelajaran secara teori oyot iki aja sampe ana sing nekuk. Oh, nggih. Secara teori lho nggih. Secara teori. Tujuannya apa? Tujuannya agar nanti dikala pertumbuhan vegetatif niku tidak tersendat. Jadi niki, nah teknik niki dilurusno mawon. Nah, iki terus dingeten mawon. Nah, diusahakan sing jejeg. Nggih, sing jejeg ya, jejeg wis. Diusahakan sing jejeg ngeten. Karena apa? Nek dhek miring ngene, gitu nek mulsana. Karo manual mun sampe ora. Mulsana niki nemplek teng mriki niki mesti busuk. Ori beno kene wong kae gerane ya ora ngori awake. Jarak pemupukan berapa hari Pak? Jarak pemupukan niku nek secara teori niki setelah nek cara wong lilir. Cara wong lilir dadine 3 hari. Sing lho. 15 dino. Nah, 7 hari setelah tanam Bener-bener kare metu. Ora. Pemupukane langsung kocor Pak. nggih langsung kocor. Iya pasti jak. Nek sistem polybag ngeten sistem mulsa ngeten iki sing sae pemupukane niku kocor. Nggih. Karena apa? Karena nek sistem tabur nah niku kan dikhawatirkan mengke mboten terserap tanaman sing kathah niku menguap kan. Tapi nek jenengan sistem kocor kan pasti dia meresap ke bawah.
ngoten. Ini praktek menisan. Ambek plekno musane ngene, carane kok mati to ora kena angine ngono carane. Oh iki berarti ngene semua. Ya. Karekanin. Nggih, terus trik pemasangan mulsa niku mboten kok asal waktu jam dijewer ngoten nggih. Niku Terus nek pengen kenceng hasilnya bagus maksimal niku seharusnya Dikurangi. menunggu terik matahari. Jadi bisa tarik nggih, nggih. Panas berarti Bu. Nggih, terik matahari penuh niku. Nek Kurang pasang lebih. mulsa. Mboten kiat. Ngoten nggih. Panas sih. Tapi Pantulane niki. mesti nih anten Kacamata. berapa macam Nggih, nggih, ada yang bisa macam-macam molor ada nggih. yang enggak. nah terus penanaman nih pemanaman Dep, niku milih sing karena ndi ya? niki napa malih niki sistem cabutan Pak. Napa malih sistem cabutan terus jenengan tanem di pagi hari ngeten niki. Kok kena beduk nggih ta mesti alum. Nah sing sae. Apa kleru dhewe kae dombo. Surup-surup cepat nggih. Karena setelah asar itu kan saya suwe kan saya adem. Lho, Kan ngoten. Ya angkat aja penting Geser. iku. Ngamuk wae. kuwi lho bendo. Kae ono kene bolongane. Iki dicoba mepet. Diketok to ora? Ora siksa. Iki menurut sampean. Betul sih sakit, Pak. Disiksa kemawon. Siksa mawon. Iki ya kene iki to. Niki pun belum nggih. Wong akhire sing tumbuh niku kan akar sing serabut. Bener to Rabu Jon Sirbu? Nggih, bener. Selang Gini. Berarti dari teori pun akar yang ke bawah itu dipotong. Biasanya wong kene kan dipotong. Iya, bener ta Legon? Iki ya dari sini pun. kan menurut soalnya kan nantinya yang mencari makanan niku yang akar serabut ngeten. Bukan lajere. Mboten kok lajere mboten. Makanya nek jenengan mupuk niku semakin besar tanaman niku jarake niku akan semakin jauh dari batang. Soalnya yang mencari makanan bukan akar yang besar tapi akar serabut. Atus ngeten iki nggih ngeten, mboten kok di bawahe poke ngoten mboten. Dadi di bawah ngono apa ayang-ayange ngeten iki. Misore galengan ngeten mupuke mboten kok pas poke. 1 meter, 2 meter. Akeh ya Sik lho ambune seger kuwi. sing jabutan gak ketok ya. Nah, niki lho Pak. Niki kan menandakan bahwasanya nek kados ngeten niki oyate kan napa mboten kok saene nggih. Nek tenggene jero lemah kan mboten ngliuk ngeten ta, mesti kenceng ngeten ta. Lah niki menandakan nek sing gawe Bu Yuli mau sing golek pangan niki lah paling ora teng mriki. Mboten kok jenengan pelekno tenggene wite ngeten. Iki. Lah niki sejajar kali godhong atang. Panjangnya niku sejajar kalian godhong. Ini pucuk dipotong ya, Pak. Nek sing lajer niki dipotong. Nah, usahano nek motong aja sampai melukai sing serabut iki. Sak menten mawon. Aja poloan. Tujuannya untuk merangsang pertumbuhan akar. Nah, untuk merangsang pertumbuhan akar niku wau sing sae diparingi campuran napa Bu? Ini ZPT. Zat perangsang akar niku. Jadi ketika kiambake niku sampun nek cara Jawa nglilir ya niku oyate teng mriki niku pun wonten siap. Ketika pun nglilir jenengan paringi pupuk niki pun siap nglilir.